wonten resanipun Allah Ta'ala ingkang sampun paring kanikmatan kanugratan awujud seger waras lan keselamatan dhateng kula lan panjenengan sedaya saengga saged pinanggih wonten ing Pasiwakan Agung ing Pendhapa Demak Kudus ing kene aku lan kowe jejering pinisepuh surat Ibran rakus rumata kabeh padha sampun dumateng sedaya para wedah nak Mas Dirgonegara Nimas Ratu Nyawa Langgar Singgih Ratu Kencana lan sliramu Trenggana sabda paring kabeh wis padha sip jumbuh marang isining surat Ibran Gus Aji dungkap 1000 dinane swargi Kanjeng Sultan Patulus komplang kawibawan ing Demak aja nganti dawa-dawa enggal ana kang bisa gumantung mula sapa iki kabeh wedrah ndak klumpukake amung bakal ndak ajak Surabaya utamane rak kowe Gus menika leres sawise Kanjeng Sultan Patulus seda komplanging Demak kang wenang lan pantes mati palunggan sapa nak umpami pemati ya iki gendahipun nggih gilir dimati utawi gilir satu gilir menika kaca leres diwiwiti saka putra kang pembarep Oji saka pembarep Seda nggih yen ngono kudu tumiba kang angka loro menika leres Angger Dirgonegara yo dalem kaya ngono mau kang diaturake Sunan Kudus jumbuh gilir kacang pranatan ing Demak ing kene tumiba sliramu kang aku gumanti palungguhan ana ing Demak kepiye Romo kepareng kula matur mbok pilih wonten tuna dungkap kula nyumpahaken. Tansah anjunjuk adab budaya jari. Lenggah kula wonten ing Kasultanan Demak. Kula menika namung putra mantu boten anggadhahi hak. Mila kanthi menika Romo kula sampun rumaos mukti lenggah wonten ing Kabupaten Cek dados kula nuduhake luhur bedhute ora dadak piyayi cir kuanare ya nggih Nini Ratina Inci kula pratelane rakamu kaya ngono mau mungguh panemumu kepiye Inci kepareng matur sira menika langkung kali jalaran menapa kula menika dados garwanipun Kang Mas menika sampun rumangsa mukti wibawa sakmenika uga dipun tangaken ingkang dereng gadhahi palenggan lah sing durung duwe palenggan iki sapa mboten prangku menika kadang kula kayu ya ndadekake kawigaten mengko bakal ndak rembug meneh sawenek sawetara Gus yen ngono rak tumiba putra kang angka 3 menika leres Langgar Singgih kawung atimbalan mo umpama sliramu kapatah klintir kawibawan ing
damel Ngono iku. kula sampun mukti ngawi bapa hanya prawati bau denda wonten sang tangkok pramila panganggono boten sisah kula Oramu uga rasaku. boten saged kula Langgar siji uga rasaku. nggih Nanging tak takon marang mriko leres Ratu Kencana. Paring dawuh Rama. Kakungmu ora sagu. Panemumu kepiye? Rama Sunan Giri. Kepareng kula matur. Kula pangapunten mbok priye wonten estri patra pengaruh. Ngono iku. Rama Sunan Giri. Ya, Kula nguwaosi sampun bagya mulya lan mukti sanget gesang sesarengan kalian Kamas Langgar singge wonten ing Kabupaten Sampang. ngono. Mila kanthi menika Rama kenani bab palenggan sakalangkung prayogi lan dipun paringaken kemawon dhateng Yayi Trenggono. Siramu uga sarujuk lamun Trenggono kang gumanti. Ndadekake kali ganden. Wis takaken dawuh Rama Sunan. Udus. Dus. apa nggih Kowe golek ya. boten lho bocah kok ini lho ajeng nyekseni jumenengan wonten ing kasuhan Pak Pintor kok menika sami nyengguyo ngoten lho Nyatane Ratu Kencana uga rasaku. Gilir kacang sabanjure tumiba marang putra kang tangka papat. menika leres Ora ana liya si. Lho. Lah nek endi? bocah kok kandhane piye kepiye to Terus nggih putra ing Demak ra ana liya. menika leres Yunus. Ratu Nyawa. Ratu Kencana. Suryawiyata. Trenggono. menika leres Gilir kacang sabanjure tumiba ing Suryawiyata. menika leres Lah endi? nanging nuwun sewu nggih rening sedaya wedhah menika sami ngempal wonten ing Demak Bintoro sing dereng namung setunggal kersanipun dipun rantos jalaran menapa umpami mboten dipun rantos ing mangkenipun umpami murina lajeng kados pundi Surat Ibrahim anjir uleman nggih wis mbok penehake. sampun Wis ditampa. sampun Iku jeneng Lirwa ing Masjid. ning niki boten Sing saka Cirebon Madoh esuk wis rawuh. Sing saka Sampang nyabrang segara esuk wis rawuh. Lho, wong gandang ki pira adohe? boten perkawis tebih lan jakete menika mboten. Kula ngertos umpami saking dole dumugi gembong mriki niku radosipun marginipun niku sae alus mulus kados pipi kula. Ning benten sawetane menika radiawon marginipun dipun rantos kula nyuwun wedal sedasa menit kemawon. Dirga Nggih. Dirga negara. Iki utama Dranti apa ya Prayoga? Rama, kula kinten kirang prayoga awit sedaya kala wedal sampun dipun temtokaken menawi ngantos kedlarung-dlarung nenggo rawuhipun Yayi Surawiyata sampun dados pangantu-antunipun sedaya para kawula ing Kasultanan Demak Bintoro. Prayogi bab acara menika dipun lajengaken Nggih, kula menika jumareng Kakang Dirga. Awit menapa ingkang lirwa niku tiyang setunggal ingkang antu sedaya kawula wonten Demak menika mesaken Rama. Nah ini sewu lho Kanjeng Sunan Giri. Menika ra tasih keluarga piyambak. Dados tasih wonten keringanan ngoten. Ngene, Anjir, iki perkara kawibawan ing Demak, perkara Palungguhan Sultan teng calone dadi pengayoman kudu ngiwakake kabutuhaning pribadi mengenake marang kabutuhaning negara. Lah lagi kaya ngene wae wis ora ngendikani, ora ngatonake tanggung jawab. Lah sok nek dadi sultan kaya ngono. kula pitados lho nek umpami Suryawiyata yakinipun menika gagah piteksa gedhe dhuwur tur wibawa ing mangkenipun umpami dados sultan wonten ing Demak Bintoro menika sampun pas nanging dipun rantes kedap kemawon. Sewu
tak tetepake, Gus. Jumbuh marang pasar rujukaning para webrah. Wis gemblengake pasar rujukan dibacotake. Encen menika lho. Gilir kacang sabanjure putra kang pragil ya teng angka 5 ora ana liya Trenggono. Ing kene sira Trenggono muga slira saguh bakal kawisuda pinangka sultan ing Demak. Menawi awit runtah pangandika dengan dalem kados mekaten. Trenggono namung nayogyani menapa ing dados pangandikanipun kadang-kadang kula ugi kangmas kaipit. Kula saged lenggah kula dados Saguh yen ngono jumenengan diwiwiti. Bismillahirrahmanirrahim. Yayi Trenggono dadi pengayuman ing Kasultanan Demak. Kangmas minta pipis. Pangestu banyu iki kaya dene woting tresno marang sliramu. Assalamualaikum. Romo ngiri. Nyuwun pangapunten ingkang kathah. Randak sowan kula dalaran titian tulungga kula kejeblok wonten ing mati sikilipun ceklek kula leren mijeti sikil kula. Jarangmu nggih. Nggih. Rasune. Sikile cetek mbok pijeti waras. Nggih. Mampuh iki ana bupati dadi tukang pijet jarang. Surayata Bareng do. najan ora apa-apa randhat. Ning nyatane jumenengan durung nganti diwiwiti sira wis trap. Ora apa-apa. Nun sewu lho ngene. Ana apa? Wonten jumenengan. Rakedahipun wonten pilihan. Ana. Sinten calon? Calone ora ana liya kejaba Trenggono. Tugas tegur. Kangmas Surya. Siramu sakit. Pangapunten ingkang kathah awet sedaya kula kajurung ugi dipun selpuyung lan kadang-kadang kula menawi kula kapiji calon sultan wonten ing Demak Bintoro. Jelas. Sabda paridal. Sultan kuwi dadi panurat para kawula. Sultan kuwi dadi pengayoman. Sultan kuwi nata negara. Sliramu wani-wani dadi sultan. Apa sliramu wis wow? Yai. Nyekel negara kita aja kok umpamake ajar tronggo. Yen tronggo jungkir kuwi sing dadi korban. Iki negara kawula kadek. Aja pisan-pisan wani. Lancang. Ngomong ini. Yen calonipun Trenggono badhe dados napa negara ana ing Bintoro Demak. Yen ngoten kula waris Demak nyalon dados sultan. Murid jabat sotek. Putus. Putus. Anjing. Palungguan ning kene. Oh iya. Gandeng ngomonganmu. Putra siswamu kae saguh. Paham menika leres. Ora apa-apa. Yen kaya ngono tak tetepake yen sira saguh. Sira kena njajal. Sena kena ya, sira kena njajal.
nglungguhi dampar kawibawan ing Kasultanan. Kira-kira dijajal-jajal. Perkarane pasarujukaning para saka iku wis dadi kepuntung. Nanging kang nemtokake sapa kang kuwawa nglenggahi dampar Maesodutta ing Kasultanan Demak tetep iku jumeneng dadi sultan. Oh, pendadaran. Ingkang kuwi nglenggahi dampar Tabor. Menika ingkang sultan. Kaya ngono. Yen ngaten kula diparingake pilantunin. Mongiri Kakang Jabat Stek yo kepiye nggih? Ya wis iki. Ayo. Yai, pangestono aku arep Monggo-monggo dipun cobi lenggah dampar Sinten sing ngantem sirah kula? mboten wonten Kang. Madhep mantep ing menggone bakal mancep ana ing kalbu. Aja mama. Yen ngono sepisan ae. Sing ati-ati. Sesuwo ning pati kudus. Apa seliramu masuk angin? Apa sliramu ki mau durung sarapan to, Yai? Aja-aja iki mergo kekeselen nek mijeti jalan. Sampeyan iki lho kok. Lho. Yen to kowe ora gelem sago semago lenggah ning kursi gading, kuwi cabar panjang kamu. Ora kok. Kula lungguh kene ora apa-apa, bojo kula ora roh nek rongsen. Oh ngono. Piye Kudus? Surawiyata piye? Pun kula sampun ngono. Ngono. Mboten kiat. Ora kuat. Ngono. Arep dawuh. Kang Masmu wis ora kuwawa nglungguhi dampar. Tumiba sliramu. Ngono. Ya pengen nyobi to Mas. Ngono ya. Kono. Ya. Aja di. Aku ora ngowo. Apa nek kowe? Aja. Dirilusi jalutan kiniro menawi panjenengan boten kuwawi lenggah wonten dampar Prabon Sultan minangka pengayoman ing Bintoro kepareng kula nyobi Kang. Ya wis, erakno tak elingi. Ten kono boten kuwawi lenggah wonten dampar Kencana boten. Seliramu iki apa? Rasipun boten kuwawi to Mas. Wala sinambung berlaku. Napa lho Mas? Wis ngelingke. Lah wong sing gagah pideksa pindhane Werkudara wae kek. Apa meneh sing ngedaki rempeyek ora coklat. Kudus, Apa nggih? aku pancen percaya. Ini Lajeng kados pundi? yang nganti kumplanging kawibawan iki tego
mesakake. Menika leres. Kabeh padha rakuwa apa bakal lakon kumplang selawase. Lah kudune ana wae. Menika leres. Kedahipun wonten ing Leswi, kersanipun tiyang-tiyang wonten ing Mbak Pinter, kersanipun boten bingung. Yen saka panemumu sapa kang kudune dadi warnen kang pantes dadi warnen? Krening hak waris wonten ing Mbak Bintoro menika kaperna sepuh. Menika boten kuwawi. Teng mriki ingkang sepuh boten sanes wong namung panjenengan. Kula namung manggahaken. Ning nek umpami jenengan boten kuwawi, kula nggih saged. Yen ngono coba aku tak takon karo para wedrah. Tak takon Dirgonegara. Ngomong diri Wedrah kabeh iki ana loro. Calon warnen, calon wakil ganteni palungguhan sawetara. Kudus lan Giri. Pilih endi? Rama bebayani tumrap negari ingkang boten anggadhahi pemimpin. Sakalangkung prayogi namung dika Rama Giri ingkang pantes lenggahi wonten ing dampar pusara negari Demak Bintoro. Menika leres Rama Giri, menika langkung prayogi panjenengan kemawon ingkang asma Dipula Rama, panjenengan kemawon dampar. Nyanyi kaki Trenggono. Kula condong bilih panjenengan ingkang dados sultan. Kula sareng Sudikomo. Ayen kowe. Namung warnen nggih. Ya warnen. Warnen niku namung sawetara. Sawetara. Ngomong namung sawetara kemawon. Wicaksana. Siswane sapa? Siswane Kudus. Ora apa-apa. Aku bakal lungguh dadi warnen. Lan marang kabeh para wedrah. Sawise aku Sunan Giri jumeneng dadi warnen. Ing kene aku bakal nganggunan Sultan Ainul Yakin ya Prabu Satmata. Sunan Kudus ya samaksud Katimbalan. panguasaning ratu ki piye, Gus? Panguasanipun ratu menika tanpa winates. Piyambakipun menika kumawasa murba nanging boten kapur. Sabda Pandhita Ratu tan wala-wala menika sangke sugati. Wenang murba tan wenang dicoba, wenang masesa tan wenang diwasesa. Injih. Yen kaya ngono ingsun Prabu Satmata ya Sultan Ainul Yakin ngutus marang Trenggono kang supaya gumanti marang palenggane ingsun jumeneng Sultan ing Demak Bintoro. Trenggono enggaono kawibawan iki. Namung istu Marang sira Trenggono sabda paring dawuh Rama Sunan. sawise sira jumeneng Sultan ana ing Demak. Inggih. Ing kene sira ndak keparengake ngagem gelar Sultan Trenggono tambah sesebutan Amirul Mukminin. Nilakaken bunyipun tanpa pepindhan awit jumurunipun manah kadang-kadang penyipulung kula dados sultan. Karena suwe. Ngono. Gemelo serah. Tapi Rama Giri, kowe sultan.
ana ing Bintoro Demak kadiklar Amirul Mukminin. Negara kuwi ora cilik. Mung kabupaten sing tak suwi kekuasaan sak kekemeng Bintoro. Kowe tak sok. Harap dadi opo? Negara Bintoro. Harap kok kondi Bintoro Demak. Yen ngono, ora sudi aku nyembah ning Sangga. Kiki menapa sesampun kula jumeneng Sultan ing Demak Bintoro. Ngantos kadang kula Kang Mas Royo turun ing penggal. Durga kae lamun saya ngrembuyung. Samirana gedhe bakal saya tumiyuh. Nanging waton Durga iku jenjen bakal kales urusan. Percaya kabeh para saka isih padha nyengkuyung marang Terus ngaten. Mulai mekaten anggen kula jumeneng dados sultan. Kasungkuyung ugi kaderekaken Kang Mas Dirgonegoro ugi Kang Mas Anggar Singgih. Ugi Rama Japar Sutik ingkang dados parampara wonten ing kasultanan. Sodik. Salah. Japar Sutik. Ya sing dadi pangapuran ngene ya. Wirada Meta. Wirada Meta. Kuwi mesti ana sratine. Sing gajah ngamuk iki mesti ana sratine. Assalamualaikum. Yayi Sultan Trenggono, Kang Mas Dirgonegoro. Soromo Sunan Giri. Rumaos priatos sanget kula mangertosi dhateng kawontenaning. Rening kula menika taksih keluarga. Kepareng kula badhe ngripih dhateng lekasipun Yayi Suraya. Yen kena diwipit sarana nyaris. Aja nganti jalaran kadang aja nganti ketok-ketok lan pisan. Assalamualaikum. Kang Mas Anggar Singgih. Aku kok bakal campur Tapi sakdalipun Kang Mas Anggar Singgih. Kaderekaken keranganipun kawula saking Kasultan Demak Bintoro. Menawi wonten payu-payu monggo panjenengan derek nibeh penggalipun